jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka aja mikiri aja ngurusi sing penting ayu lan beli duwe lagi apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka aja mikiri aja ngurusi sing penting ayu lan beli duwe lagi. Akeh sing ngomong paling enak dari lanang kembang urip bahagia ketunggang dunia diperduli ngomongin tangga tapi nyatane kula beli suka lamun anak julukan kula lanang girang duwe pasangan masih lengoan jare wong senenge brondong apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka aja mikiri aja ngurusi sing penting ayu lan beli duwe lagi apa jare bae tangga arep ngomong apa sing penting kula suka aja mikiri aja ngurusi sing penting